Yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Yes. Jadi mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia, yaitu khinzir, celeng babi, hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin, yaitu sing duwe paruh kuat, utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone, Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat itu piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat, alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh, ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan aw damam masfuhan aw lahma khinzir. Nggih. Terus au fiskon uhilal ghairi menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram, yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala to imiyat, illa ayaku namai batang. Kecuali itu batang. Audama masukan atau geteh, cara Jawa dideh. Awlahma khinzir, utawa babi. Alfiskon uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dubiha bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap Allah manapa khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo, pokoke standare ngerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten, sampeyan nak ngaji zaman ngaji fikih nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik ku hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing dadekno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i duwe kaidah kullu khayawanin lam yarid nafsun bitahlil wala bitahrim. Fakul lumat tahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Meniku asli tek dawe Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Tapi wong matalar atau jijik. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras iku darani jijik. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi hilang jijike. Mari penyakit mari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya itu entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe terus ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai riyen zaman Nabi gitu. Iki misalnya ngaramno ulo. Bareng ngono ana penelitian. Ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram iman kan. Ya kok sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok diarani nah. Lah sebenarnya agama nganti kiamat ngene. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kula sukani ilmu. Minggu-minggu niki kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan Anda. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok. Sing iso bedakno.
Ini kan wonten sing hafal Quran iki, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pasak rugen kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial. Kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dha'fin tsumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud nang wiran saking syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI ya ora ngono iku. Wong cilik sithik, gedhe bedigasan, ABG, beber, kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah ya mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsurno ngono iku krana Allah. Cara rogen aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi utasamu kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam rasa ngeteni pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling apa ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya lasam suyam bagi laha antudrikal komar walal lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusnya zalika taqdirul azizil alim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bulan. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan tidak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana dari kata kedirul azizil ali. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kaya itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebute tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Sing lha niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar tuba yusraf bihi tu'min. Gara-gara wong kafir itu ben diazab, mergo nek disebut Allah gak terima. Nek disebut liyane malah terima. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litate engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, ger wong gak ngono iku, nggih. Jadi sakniki mun ketok, bedane wong Islam mbek ora Islam iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru nerang. Malah gak karu-karuan. Kaya bos. Artinya memang bedane teng mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita, kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nek wong munggah bulan niku ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridé mbuantah. Mboten nek cara kula mungkin. Buantah santai. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, nek cara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok mau ndak bantah nganti jam-jaman nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane gak elek. Cuma kula ora trimo sampean dalil. Nak dalil iso wae sampean salah tafsir.